tak sukuliti susah ada. Mantanku kecil guys, kecil-kecil cabai rawit. Gue diciliknya amene lho lah nyilikne bae yo. Kenene kurung. Ya Allah, separuh dhewe. Tapi ya ora apa sih apik kata iki. Mana tebel sing akeh nduk bareng. Umure sakmene 22 lho wis gedhe lho. Nah ya ngono. Tapi lah ya Pak. Aja disate kan sih. Lah. Wong ayu ya. Bedino ki enek tamu aduh aku ya alhamdulillah. Bulan 10 wis main tutup buku san. Alhamdulillah. Tapi iki ora yuku nyilih Anu terus. Mbak, apa sih sampeyan seperti kayak tambah gitu-gitu. Apa nih? Sanggule. Ora yo menyusahkan jas e to. Aku dhewe pas laku. Iya tak lapuk iku aja. Yo wis ngono-ngono kan seru. Foto sih. Belum macak bibit kopi neh. Ngono ora seru didandani kono-kono piye. Ngono lho. Gak apa-apa. Ben ku pengalaman. Iku pribadi macam apa? Pribadi macak tentara. Kurang cilik sampeyan. Awalnya. Tapi masih juga ada apa-apa. Iya. Jadi oke, neng ngelong. Iya. Nggih bokongan. Duwe ta ya pokokan. Duwe Biji to cacat tukul mungkin. Nyanyi ora. Tuku bokongan Mas, ben ngene Mas. Pikulan Apa? pikulan Pikulan. pikulan pengen ngomong ini Jadi iki suwe dengaran orang anu aku iki ning didek. Ning omah. kita malah ini Heh? Ora anu kok. Kok tau ora jarang. Kan rambu nonte lanang. Wis ngono kae, sabar ngopen Yudi. kantongnya anu sakit Lho, Pak sakit. Sakit apa? paru-paru Lho, apa gak apa-apa lho. Foto. lagi mulai ngomong. itu Foto. sedek kare tadi Nomor Dik. Nyedek. Kayak Reni iki Mas. Iya. dan itu Anu anak bagus lah. Oh, roh aku Bali. Mbak Reni, ya biar dia penyanyi Mbak Reni. Kadang nyanyi bukan agak saya Gak ada. Wes gak lah rapi yo. Soalnya aku jadi. Enggak. Aku harus nikah. Terus nekat yo. Ya iki gak oleh ndang nek aku kalian. Penting mau ngeloro jam amor kayak Gak wes to. bareng ya iya ngono. Gampang. Rungokno golek duit menawa rumah tangga. Penting rasa neko-neko. Penting rasa neko-neko nyambut gawe, golek duit wong loro, tujuanmu rapi apa? Tujuanmu rapi rumah tangga, ayam tentrem to. Nah iya, ya wis dilakoni. Motor yo kerjane ning seni kok Mbak Lutfi kira karo bojone. Ada kan bojone gak anu, gak seni. Lah iki malah seni malah penak to. Lah yo gak roh. Gak rong Jan. Oke, Nenek. Tapi nari. Lu gak pengen hari piye maksudmu loro apa? Piye? Tempo bebek. foto sih Dia benci ya memang. Piye? Gak pengen mari. Mae. Gogo. Go. Tigo. Sanyone lho, beres ya. Nek sanyone lepatan nang. Aku tidak pada. Virusnya. Wes, bingung iki aku matenya apa. Sregep ya. Nek. Lah iki lho akeh nganu kan usum panen to ning kono. Kewane bodho motor iki lho. Sakmene balik ka budi ra enak iki. kewan ngora yang milih Iki lho. Biasanya lho gak ya. Iki nek ning Gunung Kidul dipangan ngono kae lho ketake. Ya to, tinggal disambel ngono kae lho. Aku delok aku delok konten. Kandani kok. Lah iya bener ra enak kok iso dipangan aku ngono lho. India Oke, tenan iki. Lah nang ning Gunung Kidul kok dipangan. Cepot resik nganu kuwi lho. Iki nek sing anu kae warna apa kae? Emerald. Lanang ini. Ya jalan Mas. Ketok. Yusuf maksudnya biru gitu Bukan, nek biru ya biru to. Ora kena peteng lha yo anane
Oh ganteng ya kok. Kan ya foto Jeki. Tak diedit ae. Kalau nang lighting deh. Sik guys, aku golek sik sik. Nunggu. Biasanya rata nih bang. Ini kok unjuknya nih. Oh, congklang lek karo. Ukurannya berapa le? Dia depan Nek bener. ukuran IL, tapi ngisaran nih XL. Soalnya kan suwene tak lho. Kok di loro tekan cungkang. Rodokan. Jo dhuwur-dhuwur maksudnya. Koko keren sih, Mbak. Kok iki kok kerambe. Iya. Oh iya, tapi masih Kayak dia. Wes Sayur kok lagi ini enggak ada. Watak lho. Terus kayak MC. Pek to. Sih. Baik. Hadirin. Kata itu. Peh ganteng ya kok cerita-cerita wong neh. Hebat. Alah, Lucu ngono. sing gelem aku tok. Alah asu. Tenang. Anak Jahat. Oh. Tenang Mbak Lu kesana. Poro. Kamu boleh dulu ya. Gak gak. Niku enten sarangnya anu, Mbak. kayak MTS anu. Sing anu sapa iki kek? Sing ngawut-ngawut. Gimana semerep. Kula mboten teng mriki. Lah iya. Sing ngawut-ngawut sarange manuk itu lho sapa? Ngawur. Engko tak enek. Niku kadane jenengan ngoten ah. Hah? Iki lho satu lho. Sing ngawut-ngawut iki sapa? Wis sake to. Nanti iki cek teles guys, gak tak sampe iki lho. Terus banyu tok. Sarang burung. Sarang burung. Ya, seperti inilah keadaannya ya. Setiap hari mencari rezeki. Lah piye to? Kan kamu jadi jak kamu ganti. Engko gawe iki ya kenek, gak gawe ya kenek. Iki cepotan iki. Aku ini jelek. Barang. Ini tidak ini iso. Grani sama nang sebelah pundi, Mbak? Aku bener Mobil tapi tau. Kok ganti ganti iki. Gue pesen sandal dulu ora. Kayak enak gue. Sandal dulu kayak ireng ya kayak depannya tapi. Ireng. Ukuran gak ketok tapi nek gue iki. Ukuran 36. Kuwi pira? 36. Tadi ada dia pernah dukur. Nanti Mbak. Oh, sik jasa sepoke. Ini iki lho. Nek sing gue ireng pantes ya nih. Napa niku? Sandal. Kak sing iki kae warna iki kae ukuran piro ya, Kak? Rakyat tadi. Heh? Jelakin dulu itu Bu. Rakyat. Juara rapinya. Iki ukuran piro? Baru aku Iki padha apa padha ta warnane? Gak iki gak gonku to. Saiki gonku. Kita ini siapa? Kok kita 38 ya ukuran kowe? Kok sak tuku iki gak apa. Yo. Lah sing ireng ndi? Ireng. Gua kan ada pakai. Oke, enak tak ini ada. Sampe iki lho dhuwure lho. Ini duit-duit dhuwur gak? Kok dhuwur golek sing ireng kuwi lho. Gak duit. Oh, yo gua tak ireng tak kulit ireng duit enek. Loro ta kene? Kayak tuku. Tak. Lah tuku sitok atau bae tuku neh ya apa? Ireng loro. Heeh. Ya lho to. Malah tiba aku tuku sandal ngene iki, guys. Wah, aku tahu tak bulan. Masa? Loro lagi aku lagi. Iki telu wolune cilik lho. Berarti aku telu sampurno. Gak so. Jujur toh, sebelumnya. Lah gak dilebokne piye penak. Iya. Diwarai. Mriki lho dhuwur ya. Kencang.
nang gede kamu. Tapi luwara ya aku ki berarti 3-8 cilik iki. Masa delok sikilmu delok tak pira? Cilik mbak gitu. Iya. Yo kita kayak dulu nemu. Golekno gak nyesel kayak? Nyesel sampe iki lho dhuwure pokoke aku tuku. Karena tak kita. Iya. Tak. Iya, luwara iki. Amen itu. Kurang buka di sak meniki. Ini, konek pas toh, sedudur. Amit Mas. Iya. Gue tak silik nih lagi. Ini disilik nih. Kok cilik banget, Mas. Lah kok ketok cilik ngono lho iki kalau kene. Ini separuh dhewe lho lagi ini. Iya, anjir udah ini guys. Terus ora. Bersih di karpet aja iki. Nah, bener-bener tak fotone terus nemu. Apa nanti juga gak tahu. Aja. Kayak mbak. Apa? Ora. Iki ukurane kok L toh? L kok iki. Kok L toh? Oh, tapi ini pas, ini sak celanane. Pas. Celanane pas. Di HP-mu. Sing setunggal lah. Hah? Sing setunggal. Oke, mari tuku dhewe yo oleh kok ngene yo. Putih padha. Hah? Karek sampean. Mathoke warnane padha biru biru tua ya ora apa-apa, Mas. Jerone biru muda ya ora apa-apa, napi ora apa-apa, putih ora apa-apa. Karek kowe apik piye? Saya cilik ayu yo penak golekane klambi. Nek jebober sak aku ki ya mumet ndas. Nah, lho. Kita dulu baru kayak madun ya. Kuwi lho model ya. Ini khusus lagi. Engko. Ki aku kok Mbak Nisa barang kaya. Ora usah sing lapi. Dasar sik. Tunang. Endi stang? Iya lah. Pas ya? Kurang kok turah saiki ra apa. Terus pira to kurangmu telunem kok turah e? Bisa terlalu Turah. lima. Lah saiki. Pas ya kayak telur enam. Telur Dia terlalu betul gitu. Sing 3 gitu, sing mbok gue 36. Iya. Tapi gak ketok nek ireng ae ya. Gak ketok. Mau ketutupan ngene ae. Iki ku dibenak ning ngene. Kan iki. Tidak. Jarum ini lho nek iki iki. Iki pundak iki. Oh, di pas ngene. Nah, foto sih. Mosok gelang-gelang ngene ya. Terus kan Kok iki? Soale bocahe cilik. Iya, ngomongin. Sehat piye? Iki dicepet iso. Gak nanggo kuwi. Kan tadi kita hot. Bikin utang ini krek-krek. Masa jadi. Apa kan jekrek? Masa jadi ngene. Padha gak ngiki tapi. Yang nek pas iku lah ya, Bro. Tapi kayak variasi. Mana? Iya. Wong kecepotan kok. Terus sore menjelang mana? Benak ora lho. Nenak. Kowe engko. Ngantuk aku. Jam 6 lah gek turu. Aku udah bikin jam pira turu kek. Ning kene kek. Sama jam 11 kula tinggal isaan iku. Jam 11 ah. Pendilem. Jam 11 aku wis turu lho, guys. Turu ning kene tapi jam 1 mudhun aku. Beda wong, bego lah kok mau masak kayak ngono.
goreng tempe. Kula badhe nggo jenengan alas kersane. Apa-apa ki las nek turu ki. Turu bali jam 5, nek gak jam 6 aku ora iso turu. Nggih, kula jam 1 tilem. Mungkin sarapan dulu. Dereng. Loh, ya sarapan segona sarapan sih. Nggih niku au disukani botok kali jangan. Iya, sarapan sih, guys. Mangke mawon. Mangke mawon. Sarapan sih. Santai mawon, Pak. Lah dari tamu ini kira entek aku. Awet biasanya wis sampai sore. Tenang ae, Pak. Seperti ini. Seperti kono Mas, kok ditata cacah. Ya, seperti itulah, guys. Seperti ini Mbak Manara kalau di rumah, ya. Ini dulure Yudi, guys. Apa marang kok Levi ya? Barang dulu karek kowe njaluk apa? Bergundi wi apik. Sepasarmu ya. Sepasarmu kelambine apa to? Emerald. Emerald. Kok Emerald? Sampul. Kena timbe. Oleh ya Allah Gusti tak tawabok lho. Dadi ombe to. Kok ning kono ki disugone kok ora diombe. Ya Ris ya. Nggih, Pak. Engko belanja ya Ris balik ya. Ten pundi? Rahasia. Apik marang apiknya. Ya dulu, HP-nya sapa ki? Ya Mas, HP-mu Mas. Mbak, apa? Mbak Ermara ya, sepasar. Oh iya gaul. Kuwi HP. Marah karo kowe. Ya jalan saya. Iya, jalan saya. Ning kene iki nggene jasan, Pak. Khususnya tapi rong ditoto le. Mereka ada ditoto mesti enak wong anu le. Toto anu le. Engko ditoto saya. Toto mbek kali kula. Kelewangi. Engko Mbak apa sini? Mbak Win ya nek, Mbak Luki ya nek. Engko nek sasar selumpuk kabeh iki cek bodo repot. Mereka ini Mbak Reni baru meninggal toh. Mbak Reni. Heeh, Mbak Reni kon apa dulurku ya dulure Mbak Luki kae. Meninggal. Yo. Oke. Ibu e cawe tok ke bapak angel. Oh. Jadi cek repot cek anjir bodoh. Walah. Itu deh. Terus aku kan gini ngono jure. Apa? Buka, ini tak silai. Oh, ya. Tiba kan tidak sing lu. Oke, istilah pisan kono apa gitu Sanjali itu digowo pisan nek lali ya dhewe. Terus aku nyanyi. Lha kok mbok dadi pantai terus rusak. Ya beginilah guys, kalau di rumah begini nek gak tanggapan nek bayar tanggapan ya gak ada omah. Ya sama kenal kali apa sih, Mbak? Kenal, kau kenal le? Anu. Ningali kan kula matur nggih status ten Jawa niku. Heeh. Paling ngertos lek griyane jenengan. Walah. Ngono. Niku lak batu to. Heeh. Kok kenal kowe? Ten TikTok. Oh, mbok ya arek iku. Nyapa, Bah? Mbak-mbakane arek-arek iku apa sih iku? Arek Malang. Ya iki serba nyirik ning kabeh lambene iki. Kayak enak sing pas pokoke. Ya, minta Mbak Luki perawanan ngene iki tak ya wong lanang. Sikil muda, muda ayo. Ninting. Pengennya berarti iki terus ijo jus pasaran karo sore pasaran. Iya, beda seneng rumbe-rumbe ini lho. Iki enek anu nek ya kayak. Enek kanan kiri nek gini wae kayak.
Nek sore gak sak. Iki digoreng kene lho, digoreng ketok kene lho. Sore. Heeh. Nek ngono ae lho. Apik. Sore apik. Aku sering main bisa. Iya wes. Ojo ngomong ae tak telabuk. Masih ya. Wes ge. Iki. Kenapa boleh sopo? Guys, pasaran ning nggonmu lho. Ngene sopo? Bener ding kok. Habis guys. Kula mendet 3 Apa air putih Enggak sing apa-apa. Loh, air putih isi ulang ada. Aku asli. Gue nek sampe ngelak-ngelak. Nanti tuh kayak ini gazebo paling ada ya. gazebo. Aku tuku aku belanja. Tiga ngombe mun nang dhuwur, cepake dhewe. Jadi gak bingung ya. Aku nek ngombe nek gak aku asli gak iso ya. Bantu. Gak apa-apa lho, wek nggo pasaran kuwi. Kanggo iki tambah Kayak Tanggal 6 anggo. Sing bengi. sing iki lho. sing di iki ta, kowe pengen iki ta? Kowe bengi iki. Heeh. Oh, ya Sing jan. ketemu tuh. Heh? Ketemu tuh. Temu mantan ndi? Pasti klambi temu. Oke, iki dienggo apa, Pak? Seremu iki mbok nggo apa? Sore. Oh, sore kok, Dek. Sore. Sore dienggo ning berbenda. Ya ora apa-apa. Api iki iki. Nah, iki simpel. Iki padha. Duh, oh tinggal nabi wis ki sorene ya. Wes ngono kae. Ya. Kowe apa ta nek kenapa Pak? Siger. Jilbab apa sanggul? Oke, Mas, jilbab apa sanggul? Sanggul. Jilbab apa sanggul to, Mas? Pasarane. Nganu. Tapi bi, dan yang kono sanggul ya. Neng ndi? Neng pas ning berbeda. Ban. Terus kanggo anu apa iki jenenge solonan. Heeh. Kowe nek ning anu kan penak. Apa iki jenenge jilbab kan sore dibelakne priasin ngono kan penak. Ngono. Karena aku gak nutut ke, aku gak sare lambi tok. Enak. Nanti ketinggian lagi ya. Iya. Minggu digowo sale to. Ya tongkos go Heeh, pisan. digowo pisan. Iku kan kagawan jilbab. Karek nyilik kanggo. 2 tempat guys, jadi banyak sekali. Kene, Riz. Oh, stok itu. Belum pede kene. Matang iki. Refresh go. Iki godipol ukuran LD ini 130 lah aku pesen iki. Separuh wong. Lah iya. Tapi lho. Lumen Mas ya. Heh? Ya, ini kanan kiri ya. Kanan Yang kiri. kiri pek lagi kok di Ya iki to, iki. Iki ya. Buri ya. Iki lho pas iki. Terus ngene. Iki ngene. Terus disambung. Awakmu ning ndi? Terus gawe gede kok sama. Iya Mas iki ning kelas ki oke lho. Aku enek terus cilik. Apa? Sing udah Nah. baya nanti. Oh, model kayak gelem nanti cilik. Nanti kan gak jadian. Iki kan gak jerian ya. Anak sing Kayak iki asli golek sing gak jerian kuwi lho. Aku Oh, rok deh. gak mau gaun-gaun. Gaun-gaun kayak pada tak kurang yang Aku gak ada piye? temen. Gaun. Oh, iya kak dingin ya. Heeh. Anu model ini lho, Dok. Sing Ini iki to. piye? Sing iki to lho, iki kan Heeh. iku gak sengge ekore. Biasa kayak keluar gini tok enek. Oh, Pak, ya warnanya. Buka warna liya apa? Marun enek. Marun neneng. Lagi apa tau marun lho? Marun tuh sing anu masuk. Jajalan sih. Timbang nyilikne akeh aku. Ayo. Mate bukannya aku Kok- mau nyilikne gak. Iku Ku elek no engko. Iku manu ae, taruh ya, Nek. Iku gak Mm-mm. usah gawe ekore, simple. Ini iki lho. Di. Nyang tak contone sih tak sek. Ki, dasi Ini fix iki lho. iki ya, Neng. Kan iki gak terlalu gede nyilik. Iya toh? Temen-temen, kan ndelok iki. Nyang sek. Iki rae gede. Kuwi ada 130 kuwi. Rae. Mau kae nek anu enek warnane. Barang iki rose gold ya enek. Nek seneng aku nuansa pink. Ini lho. Merah marun, merona. Pokoknya yang gini-gini anu guys, harus
milih baju sesuai dengan keinginannya, harus pas. Soalnya Mbak Wanara nggak mau kalau didandani. Nggak mau, harus gembira. Ngemut es dong Mbak. Tapi ya alhamdulillah sampai sekarang nggak ada lah ya sesuai dengan. Yo Mas yo anu gak duit mantan gak ning mah mbok dulure. Mbok dulure Bapak harus kesini, pokoknya kudu golek klambi, kudu. Soalnya sing gak golek klambi sing dipilih apa bingung sing digawa ya. Kayak priase iki bingung. Pomo gak mantene gak golek klambi. Mosok arep digawa kabeh sak anu. Tapi, Dok, ya ta, iki paman nyilini kan gak nemen-nemen. Ngono lho. Ya ta. Buat jilbaban. Awakku koyo ngene kayak pewayu ta. Iya tau jilbaban ta ya kan jadi jilbab sorene ben bendak ning kono jilbabe. Si kiri klambine apa? Semasanmu. Merah. Sing di. Sing sing bae. Oh, Apa ya? Milih ngene iki lho ya apik sih gaun iki. Kowe awake kudu apa? Ya deh, mewah deh. Sikir kayak iki apik, guys. Karek kowe nang dipikir sik. Dulu masih iki. Oh, gak mati iki. Iki dienggo tiger apa dienggo? Nggak disiker apa tiga sore? Sore. Tiga sore ya. Sikir itu bae. Oke. Iya gak apa-apa golek neh paling pengen model ngene iki. Nah, Enak warna mau klambi kuwi model anyar-anyar kabeh kok ngene iki. Hampir wis kawak tak dua. Tak nggo apa ki jenenge sithik gemi. karo ya neng. Karo Iki ya, Mas. kiri pelange. Iku sebate warnane merah-merah ngomongin. Oke, seperti itu ya guys. Nanti lagi. Oke, nanti ada tamu lagi. Anjing. Ijen. Karek kowe nggih congsam apa nggih kanan kiri? Iya, Mbak. Karek nggih ekor congsam apa kanan kiri? Sama-sama. Congsam. Gua di dari sini ya. Oke. Oke. Terus anu ndi? Niku napa, Mbak? Ki kanan kiri. Ki kanan kiri. Iki. Iya ben gawe. Ben digawe kabeh. Ora. Iki congsame sing ndi? Bisa rock. Iku jere. Misalnya jari toh. Nek awak cilik iki po enak apa-apa. Kayak manekun iki lho. Kan karo manekun cilik iki lho. Tapi gue wis mambu ayah engko mali lemu. Enggak kita ya, Mbak. Kita ini ya. Masa gak lemu? Gue mambu ayah gak lemu sih. Baiklah berani kono wae. Mboten. Oh iya wis. Ini sama-sama kan lho. Ini makane. Lah iya makane. Makane apa ki sini? Makanya tak omongi apa ki jenenge ngaruh ning di mana ning di lah iya nek apa ning pemataran nek apa ning dikit sini ning adik omah kono kok iya Tapi ya jomblo karo gak apa-apa diturun lho to jamu Ora hamil, Mbak. kok rohane Wes lah. anu apa jenenge iki? gak apa-apa Diturun. Apa nih? Ini iki Korene mau piye? Kawan sih ning ada omong ngono. ngarep kowe berbeda ya gelem aku karek kowe Gumku gak neng. Saiki sementara cek kosong kalau ngului. Sementara. itu dari bapak lagi tuh. Iya tuh. Nanti sing Belum. ya kono tuh sayang sok aku Ini pengen manual itu. kadung pesen kono jet
ditandani pisan to kok kene. Ini sampean. Uga kok prias kene to, priasmu to. Eh, foto aja. Foto sik. Kuwi. Ini iki. Som sam. Cina. Ya, kamu asli ya ya. Sampai aja Cina to. Heeh, mangane kok Cina. Bisa nunggu slap kok. Ayo ngasih. Nek pinggiran kayak apa? Pikiran Kanan iki. kiri iki. Kanan kiri iki. Neng pundak. Iki Mas, wis aku wis. Ini yang kiri. Iya, iya. Nah, lone. Foto pisan Mas Denis. Oh nggih. Fotone sampe di. Guru ki apa-apa pantes. 2 3. 1 2 3. Udah nek penampakan yang guri. Oke. Pakai cong sam. Mbak Luki padha emerald klambine. Tapi emerald gelap. Juni anu Mas sing cowok kan enggak. Ya, soalnya yang kamera kayak uji. Yo, enggak. Heeh. Kan yo wijel wedit. Beda. Delok. Sudah Oh, diimpun. kan vlognya Mbak Sawi enten wajah kula mboten apa. Gak apa-apa, Riz. Kok harus sih. Ini vlognya Mak ya nek wajahku gak apa-apa ta, Jre. Sih, kok tekok aku. Anu, tunggu topeng kok piye nak vlog. Engko boten nek kleru tak omongi ngono lho, Riz. Gak usah bingung. Oh, diglero. Pun jenengan mriku. Mbak. Dah. Ini yang foto saya berdua. Oh, beli lho. Jane foto karo dukun manten ini. Wis kalah. Wis ngono ya guys, terima kasih semua menonton ya guys. Ya seperti inilah kalau di rumah Mbak Manara ya. Pokoknya makasih semua menonton sudah like, subscribe, sing wis komen, terima kasih banyak. Mbak Manara ngatus wis diterima rezeki nang karo Gusti Allah. Yo makan Alhamdulillah. dewe ke jodoh. Ora yo anune ngono. Sekian ngono ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian iki ngono. Apa meneh nek gak sadus pisan, Mbak? Yo. Wimbal ngono kae. Ngomong mantan ora anu kan gak ladus ngono kuwi. Wonge materi ora adus tapi Lah iya. aku ngakoni adus. Pokoknya sebelum di make up harus mandi ya. Masih gak oleh adus tok maneh. Adus toh. Adus. Udah. Gak wah Mau lu ki kok aman toh. Oke, makasih.